Ayo bro, sewang-sewang tumuju menyang Kutha Ponorogo. Iya. Segera semangka menteri kuatar nagung menikot tori sang bopo ingkang ngasto pecut Kiai Samandiman ingkang Kiai Songgo Buwono kan sebelahkan pratondo ngawis sangganing para putra putra paraga. Awas Ya. Wat tadita. Ayo guys, ngati-ngati ya, Kar. Yep. Yep. La. Yep. Lo. Was anegekan kinarito tunggal kandane tunggal panggonane gelisekan kinarito wonten kembalane kondo mereka cuacanane wonten kita rojo bantarangin nggih rojo Ponorogo lasinono jejuluk rojo mudo jejuluk sang prabu Klono Sewandono nalindro setimo ndroguna jayen palugon sedianing kayun arso tumuju wonten ing Kadipaten Kediri badhe ngamar Dewi Sangga Langit inggih Dewi Sekartaji. Ayo ger, alon-alon ger. Loh.
Yeah. Mas, Mbak E sing sene dhuwur genjot karo ngarep panggung iki nyisio. Gak ketok sing kendang. Nuwun sewu para bapak niki jenengan sisih nerin. Bapak Agus. Bapak Agus. Matur Mbak Nuwun. Matur Nuwun. Niki nyetrum. Niki nyetrum. Nyetrum. Ibu mah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Biasa mawon to. Oh, tapuk manuk apa kowe. Sugeng siang kagem panjenengan sedaya, mugi-mugi kalian sedaya terhibur, kalian jaranan
manunggal budaya. Amin. Amin nang matane no. Oman amin, oman amin ae wong kene urung dungo kok. Tuwek congok. Alhamdulillah tumblek blek nang jarak kene penontone bayu meriah banget. Selama PPKM iki penonton iki tek iku kangen hiburan. Apalagi mau merajut Galwer Palembang. Palembang, waduh Palembang yo. Awak dhewe rono numpak sepeda motor padahal. Ora delok penonton sampeyan iki, termasuk iki penonton iki kangen karo hiburan rek. Selama PPKM hiburan jiwa seni lodruk orkes dilarang oleh pemerintah. Saiki alhamdulillah diizini karo pemerintah. Delok penonton iki kangen karo hiburan. Saiki numpak blek ning kene akeh. Iya yo. Sampai ndasir ra ketok. Yo. Ngene iki ketara trek, ketara wong kangen hiburan ambek kangen hiburan iki ketara. Nek kangen hiburan koyo ngene iki delok ndasir sampai ra ketok. Yo, iku masalah kok. Sing penting saiki awak dhewe ning kene menghibur. Bar ngene pendanong Sule lanjut pindah trek ngedol tro Malaysia. Upin Ipin sunat nganggap Sule. Yo. Minggu ngarep Malaysia mana? Ora Malaysia. Kak Ros Rabi. Lah ulang ngarep rek. Nang Malaysia mana? Ora Malaysia. Opa oleh telung dinane. Opa. Iso. Di sapa penontone? Penontone delok penontone ora mung Jawa tok. Wong Jakarta, wong Madura. Di sapa ya kudu karo basane dhewe-dhewe. Nek basa Indonesia, basa Jawa wis mari tak sapa. Saiki sing Madura kaya Australia ngono ku sopon. Madura. Biar ini kok kelinci katamu lu kecoy lu eh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. 10 tak jawab. Iya. Cili-cili tak jawab. Sing gede goblok. Sing gerang ra krungu kupinge bongko. Oke. Tak dongakno sing gak jawab muli sandale pedot. Rodok ado. Bocah ndi to? Karo. Iya nak boe bano. Hei, katon bat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Makasih. Nek salam Madura, Jawa, Australia ngerti. Sopo menyapa dengan bahasa Madura, wong Madura, wong Jawa iku gak ono sing ngerti. Maksudmu opo? Wong Madura iki nek diomongi basa Jawa, di sapa basa Jawa ra ono sing ngerti, Trek. Kudune nyapane bahasa Madura. Wah, goblok. Gi, tretan. Engkau berdaya dina bersama jaranan manunggal budoyo mun tak dia lagi tak alako pun alako tak ada dia taekmu si ngendang ngundang gue krik iya Madura ngerti krik Madura ngerti aku sih gak ngerti mau ngaku ngawur gini awakmu bosok hewan. Artine, selamat datang. Selamat menyaksikan.
selamat menikmati. Iya. Bojone wong gak su. Oh kiri ya. Aku ngerti. Apa? Salah. Salah. Salah karo. Hai penonton. Selamat berjumpa kembali Manunggal Budaya. Oh, artinya ngomongnya titik tapi artinya dawa ngono. Nyapa menyapa wis mari trek awak dhewe menghibur ditunjukkan awak dhewe ora iso ganong, ora mung iso salto tok. Awak dhewe kudune kudu iso nyaingi sinden. Ala sindene pira bayarane paling 200 nyeket. 200 dar. Malah serasa ngadek wong sinden ora iso ngadek kok. Ndi? Ayo Den Sindang berdiri sejenak. Den. Unden. Den Sindang, Sanjin wedok. Lanang gak payu aku ora gelem aku. Lah mbek lanang apa ya gak pedang-pedangan. Den Sindang berdiri dong. Ah. Hai. Cie-cie. Kon ngono mesti kon nek ndi main kon mesti nyipok rambeku kon. Kowe apa ora bosen karo lambeku? Sindane lemu mengandung gizi. Lah. Payu kok wedi ta? Aku ora mampu ngene iki iso kumoh. Muka. Ora mampu karo karo sindane ora mampu. Alah sindane iku lah suarane kok ngalah-ngalahi to wa. Ora kaya suaraku delok suaraku ning ngene. Coba yo. Ya iya. Kon sing nyenggaki. Lagi bung lagu Bung Haji Romai Rama. Dulu aku cinta padamu, dulu aku memang cinta. Baca bojomu lo. Bojomu lo. Bocene baca lek guyu payu. Weh, muli kok. Bocah sampe ni semangate penonton. Oh ya weh. Guyune wah. Kaya unine kenal pote sepedaku. Alhamdulillah aku gemrawo bapak. Baca ngati. Bapak ya apa saking serang gini doyo. Aku ora ngerti lek bojone kene. My darling. Guyar. Gawang ban. Maksudnya nyenggai kak. Ngono gak. Kon tau ngerti Bung Haji Romai Rama mosok ya segakane. Ngono gak. Iya. Ngono lho. Ya. Goblok. Dulu aku cinta padamu, dulu aku memang cinta. Kowe lapo go wis batu. Lha kok gak gelem ana. Boe boe. Rek. Terbukti to. Terbukti suaraku ambek sindene enak suaraku. Kurung sampe nerusno wis 5000. Diparo ding 2000 setengah ding. Yo. Kok sawerane 2000. Ayo didom 1000-an. Disawer 1000. Ayo didom 500-an. Oh iya. Iya. Ora disawer 500. Iku jek ori wong e akeh. Iku jek nyanyi titik ndane akeh yo. Ya. Tak kelege yo. Yo. Dulu aku cinta padamu, dulu aku memang cinta. Ya. Yo. Aku dari tolong dari lambang sandal yang mau ngomong. Aku mau ngomong. Mantap. Kalau.
Eh trek. Ije ya lo yo. 2000. Yo. Anak ibu eh. Dulu aku cinta padamu, dulu aku memang cinta. Ya. Dulu aku gila padamu, dulu aku memang gila. Ya matamu biru. Biru. Eh matamu nek ro biru kok seneng. Oh iya sur, sure. tas. Ya kasih. Iya, kena kayak ngarak engko. Ya. Terbukti asli dene kale saweran nek rene men. Suarane gak enak. Enak suarane dhewe ya. Dulu aku cinta padamu, dulu aku memang cinta. Iya. Dulu aku gila padamu, dulu aku memang gila. Iya. Sebelum aku tahu kau dapat merusakkan jiwaku. Iya. Tae. Oh. Sing gue nek perkara nyawer, engko ae, Bu. Ngene iki male kula gak fokus gara-gara pedes iki. Ya akhirnya ya terima kasih. Loh, nek omongane wong dagelan ngene iki, Bu. Ben sampean guyu. Sline ya padha pedes e. Apa ya? Enggak. Oke. Enggak. Oke. Pokok.